Nah, ini lokasi ketiga yang Plosorjo lur ya. Pertigaan kuwi ngiri. Pokoknya arah neng Kedung Regeng, arah yang SD Impres iki. Nah, iki. Tengerane ya tower iki lho, Lur. Nah, iki. Nah. Wis pokoke tak turuti. Pokoke aja lali nek sing wis nemu ya di-share lur ya, biar dikira hoak. Wis panggah paket komplit pokoke iki. Nah. Tak dilesepno nang kene lur. Nah, iki wis ora enek tutupe soalé lur iki. Wis ben ngene ae lur. Nah, ora enek tutupe lur soalé lur. Nah, wis tak deleh ngene lur. Nah, kene lur ya. Wis oleh topi, gelang, ya sak sangune. Nah, pokoknya aja lali. Sing nemu share lur ya. Nah, ben gak dikira hoak, ben gak dikira bolone.